Mo nanging nyuwun sewu menawi Duryudana anggayuh Wahyu Makutha Rama kala wau menapa mboten ateges merangi tatal. Lho. Nggayuh Wahyu kok diarani merangi tatal ki jeneng sira nganggo dasar apa? Nganggo wewaton apa? Kanjeng Hyang ing atasipun kula menika sampun dados ratu. Anyakrawati ambau denda disunggi-sunggi sentana miyang para kawula. Negara kanan kiring sampun saged kula regem. Kesugianing Duryudana menika sundha langit. Wis sugih, wis dadi ratu. Napa nggih kula maksih kedah anggayuh wujudipun Wahyu kala wau Kanjeng Hyang. Putu Prabu Duryudana kados pundi? Nur buating Gusti kang wujud Wahyu mono sayekti kudu rinasuk marang para nalendra. Yen dadi ratu ya kudu duweni wahyuning ratu. Nadyanto kesugianmu sundha langit, nanging lamun ora kesinungan wahyu, tak kira ora bakal awet, ora bakal lestari anggonmu nyekel bawat paprintahan iki. Ratu kudu duwe wahyuning ratu supaya awet lan lestari nata kawulane, ngono. Bupati iki ya kudu duweni wahyune bupati, ngono. Lurah semono uga kudu duweni wahyune lurah. Dalang iki ya kudu duweni wahyune dalang. Yoga napa nggih ngaten Panembahan? Iya Durna. Dipatih. Kakang Durna napa? Rungokne iki. Kurawa padha dikandhani. Dina iki lagi gentur-genture Dewa nuruno ki wahyuning ratu. Iki sing Maharsi Bisma ya wis paring dawuh supayane anak Prabu Duryudana kinen amboyong wujuding wahyu ratu. Iya aku tak ngrungokne wae Kakang Resi. Mula wangsalan sinden kae bener, ya. Mumpung anom den tabri lara lapa ngono kae. Isih enom ki ngudiya golek kanugrahan, ngono. Ora mung nguja sipating kadonyan. Awak bergas ki sregepa golek wahyu, aja mung ngumbar nafsu. Isih muda bingar-bingar ki sregepa sobo masjid lan langgar, ora mung bukai HP karo ngecek pengguna di sekitar. Terus keterangane cash di kamar ngono kae. Apa kuwi Durna? Wong dodol kasur. Lah niku kan kudu cash di kamar. Delok kasure kaya ngopo kuwi ya. Durna wonten dawuh Panembahan. Mara gage putumu ki tuturana supayane gelem gayuh wujuding wahyu ratu. Nak nuwun inggih Panembahan. Kula ugi ngaturaken panuwun dhateng Sang Maharsi Bisma dene sampun paring kabar gumbira. Nyuwun sewu, Ger, anak putu Prabu Duryudana. Bapa Durna kados pundi? Leres ingkang dipun dawuhaken Keng Eyang ing Talkanda menika. Nadyanto Paduka anak Prabu sampun dadi ratu sing sugih blegedu ning wujuding wahyu niku kedah dicekel, Ger. Kedah dicekel. Ratu sugih kok kenggonan wahyu niku tegese ratu sing kebak kawibawan, ngoten. Bupati kok kanggonan wahyu niku sing nggih kebak ing kamulyan, ngoten. Lurah kok kanggonan wahyu ning lurah niku sak niba tangine nggih nemu kabejan, ngoten. Dalang kok kanggonan wahyu niku nggih boten leren nek tanggapan. Napa melih nek badhe munggah panggung ngaten niku mesti akeh sing ngejak foto mesti.
karo ngrasani. Heeh. Yo dalange manise, dalange gantenge. Dan yo tak dilati kaya apa ya. Dalang kok padake wedang kopi Dik Patih. Lah iya. Bapak Durna. Kados pundi? Kudune sing golek wahyu niku calon-calon ratu niku. Gandeng kula sampun dados ratu. Paedahipun menapa dadak yak-yakan tekan Gunung Kutarunggu barang. Paman Sengkuni. Kula wonten dawuh nggih. Kados pundi pamrayoginipun Paman Haryo? Kula niku wong tuwa mung mirengke. Mung nyawang, mung nimbang. Ning nggih nyuwun sewu. Prasajan kemawon manut pamawas kula nggih leres menapa ingkang dipun dawuhaken anak Anggir Duryudana menika. Ing ngatasé anak Prabu Duryudana sampun dadi ratu, sampun boten kekirangan sandang pangan tuwin papan, lah kok dadak blakraan tekan Gunung Kutarunggu ki jane do golek apa? Sedaya wau mboten paedah, sedaya wau niku mboten wonten mupangate ngoten. Dik Patih, Kakang Durna piye? Senadyan anak Prabu wis lenggah dadi ratu nanging sipate Wahyumana duweni daya linuwih kanggo mranata kawula sak negara. Iya Kakang, ning kabeh ki rak ya duwe panemu dhewe-dhewe ngono. Panemune Sengkuni Paduka anak Anggir mboten sisah ngupadi Wahyu Makutarama kala wau nggih. Mboten susah. Bondo donya Paduka sedaya sampun cumepak, cekap lenggah pinarak ingkang jenak, lungguh dampar sing kepenak. Ratu brangkangan tekan gunung, wibawa Paduka saged rusak. Sang kapirang ngurinangkul kinempit kempit dosa ngarat naning dawana kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan langing nyuwun pangapunten ingkang sanget. Kepeksa dinten sakmangke kula badal dawuh Paduka. Lho, apa sebabe badal dawuhku Duryudana? Waleh-waleh menapa? Kula sampun dados ratu sinuyutan saking para ratu. Mongko wahyu niku mung tiyang ingkang kagem, tiyang ingkang keserakat uripe kanggone wong boten gablek, kanggone wong ora duwe. Yen Jaka Pitana apa wae wis tumawis, bondo brana picis kesugihan kula sak prateloning jagat. Sampun to para ratu-ratune kesugihan, Nyai Blorong mawon utang dhuwit teng kula. Kula nyuwun pangapunten. Raya-raya golek Wahyu Makutarama kanggene napa? Sepisan melih kula nyuwun pangapunten. Kula badal dawuh Paduka.
Arya wangsit pindha kembang aja ping pawang susuh ngangin ngendi nggone putuku ngger tegese tekaku ana Ngastina iki mau muspra tanpa guna kowe wegah nampa wewarah nampik pitutur becik nduwa piwulang utama aku ora nyepatani ning yen Ngastina nganti ana apa-apa kowe aja pisan-pisan nyeluk Begawan Bisma ya malih Kinarya Palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange amit pasang kaliman tabik kepeksa radi majeng anggen kula lenggah Yayi Prabu nggih enten napa Yayi sanget boten nginten paduka wantun badal pangandikanipun Kanjeng Hyang Mahatma Bisma tumrap Rakanta ing ngawangga selak mesakaken nasibipun para kawula dasih ingkang sakurang sandang tuwin boga mila Yayi prayogi paduka enggal anyadang tumedhakipun Wahyu Makutha Rama punika Yayi Prabu sampeyan niku mireng napa boten? Kula boten butuh wahyu. Wahyu nggih apa? Menawi paduka Yayi boten butuh ketang ageng tresna kula dhateng Praja Ngastina. Paripeksa nadyan Rakanta boten kaparentah kula badhe jumangkah kang sarta kumrembyah minggah Wukir Kutha Runggu. Sampeyane arep golek ndang golek ning kula boten ngongkon sepisan melih Duryudana ora butuh wahyu aduh nyuwun pangapunten kula nyuwun pamit Yayi Durna mboten sah melu-melu nuturi kula. Mboten kok nggih mboten. Nuturi ngoyong-ngoyong tiwas dipecat. Ratu niku tetameng aturan gegaman pranatan. Waton aturan utawi pranatan nguntungke ratu sak pejabate tanpa wahyu Duryudana isih bakale urip mulya. Nuwun inggih. Kula sarujuk menika, nggih. Mila menika. Menawi ngaten paman, paman Sengkuni enggal kabubarna ingkang sami gantung sebo. Manira kundur agedaton nak nuwun inggih dhateng sedika. Kandhanya Sekar Gadung.
Kadyatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi mimang utama panindak ing praja ngatil bejo dadi bandara rinarepan mring pra abdi bocah tumenggung kang minangka dadi cucuk lampah praja ngawangga kula wonten dawuh sinuwun kowe aja kaget ndak timbali awit katemben wae stinggil Praja Ngastina Sang Mahatma Bisma paring dawuh marang Yayi Prabu Duryudana. Iki dina bakal ana tumruning Wahyu Ratu kang aran Makutarama. Mapan ana ukir Kutha Runggu. Mongko nyatane Yayi Duryudana tan kesdu anggayuh wujuding wahyu. Krana Yayi Duryudana wis ngrumangsani dadi ratu bisa ngregem jagat iki. Lah lajeng kula katimbalan wonten wigatos ingkang pundi? Iki wis dadi tanggung jawabing Narpati nganggo Karna Basusena. Kang minangka senopati aning Praja Ngastina. Kudu melu-melu mikirke babakan katentremaning negara Ngastina. Syukur gawe bisa amboyong wujuding Wahyu Makutarama. Dados paduka sinuwun Prabu Basusena badhe minggah wonten wukir Kutha Runggu. Pancen bener. Aku kepengin nuduhake labuh labetku mbok menawa uripe Basukarna sak
putuhe tak udokke kanggo Praja Ngastina. Kula namung mituhu dawuh Paduka malah kepara sampun samapta ing gati saweging diri ngombyongi tindak Paduka. Besok dadak ngenteni apa? Budal sakmengko muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Wasih. Mara gage enggal nabuwa bendhe kanggo tetenger budaling Wadyabala. Sendika sinuwun, sendika ngestaken dawuh. Saking paseban Jawi kong ingkang bala kuswa Prabu sananira lir surya watalira arsa madangi jagat prajurit budal dina iki Wadyabala yo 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 yo
Akbar, Allah Akbar.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Leren dhisik sawetara ya nok ngono ya Mak. Heeh. Ngendhoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan supaya bisane gayeng. Iya. Heeh. Dikendhoni dhisik suasanane. Heeh. Ingkang angka sepisan ora lali ya nok piye? Ya kuwi ngucapake puja lan puji syukur. Heeh. Heeh. Ya kuwi kunjuk marang Gusti kang ngakarya jagat, Tuhan yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala yang widiwasa. Oh ngono. Heeh. Sebab ya mung panjenengane sing malembarke keberkahan, wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, uga kesehatan batin. Oh ngono. Heeh. Mokal tanpa nikmating pangeran awake dhewe bengi iki bisa kumpul seneng-seneng ana ing kene. Ana iya Mak. Iki acara pada malam hari ini rame-rame kok ketok leh gayeng, ketok leh sayu. Iki jane acarane apa, kajate apa, ujub kabule apa Mak? Ngene ya nok piye? Ya kuwi acarane ora ana liya, tidak lain tidak bukan ya kuwi walimatul khitan. Oh ngono. Heeh. Netake heeh. Sunatan heeh. Sapa sing disunatke ya kuwi ora ana liya kejaba adiku lanang Dek Arjuna. Wah iya. Nindake sunat heeh. Tegese wis manjing ya kuwi masa remaja munggah ning dewasa ya Mak. Kudune ngono nok. Iya. Dasare sunat utawa tetak kuwi sunahe Kanjeng Nabi kang ditindakake wiwit jaman Nabi Ibrahim alaihissalam biyen. Oh ngono ya Mak. Heeh. Iya. Sunat kuwi kelebu fitrahe wong lanang nok. Oh ngono. Heeh. Yen wis sing jenenge sunat kae mula diarani diislamke. Oh, istilah laine ngono. Selain istilah sunat, tetak, supit, ana sing nyebut uga bocah kuwi diislamke. Lah sadurunge sunat apa ora Islam? Ya ora ngono. Ning sakwise nindakake sunat kuwi wajib saya nyengkut ngibadahe tegese wis diwasa. Oh, ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuhmu. Wah luar biasa. Ngaturake panuwun marang pepundhene awake dhewe. Ngaturke panuwun marang pepundhene awake dhewe Pak Witno Hardi Suwito. Wah iya. Sagutra sekeluarga besar ya. Merga ya mung saka panjenengane sekeluarga besar awake dhewe bisa sowan sakonco komplit aning papan iki ya nok, gelar kelir gantung gong paring hiburan marang para warga masyarakat ana ing Gampeng kene. Wah luar biasa. Dasare awake dhewe aku lan kowe sakonco Astabrata Group iki yen sowan ana ing Laladan Ngluyu dan sekitarnya ki tak kira wis marambah makaping. Wong ngono wis bola-bali. Mula aku yen ora kleru wiwit SMP wis mayang wiwit mayang ana ing
laladan ngluyu. Oh, nganti seprene no. Wah iya. Mula kaya dudu wong liya aku kelawan panjenengan ingkang winingku pakurmatan Bapak Witno Hardi Suwito Sagutrah. Oh ngono kaya dudu wong liya. Wong liya manjing sedulur no ya kaya ngene iki. Wah iya. Ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Dadi iki kebo mulihaning kandange dhewe. Ndonga apa marang ya kuwi sing disunatake marang Dik Arjuna sing wis kelakon disunatke. Ndonga apa yung marang Dik Arjuna ngene ya nok piye. Muga-muga sak rampunge ringgitan utawa wayangan bengi iki, adiku sing wis kasembadan tetak utawa sunat ing galo pinaringan saras. Iya. Ya kuwi pinaringan keberkahan dadi putra sing bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Oh iya. Sumrambahe marang keluarga besar Bapak Witno Hardi Suwito. Ya, pinaringan ayem tentrem, bagya mulya, rejeki kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin. Wah, luar biasa. Wah, senadyan iki ora malem prei ning ya isih tidak mengurangi semangate awake dhewe. Kudu tetep profesional. Paribasane godhong tela wae bisa gawe lega. Kenang apa awake dhewe sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega. Oh, ngono ya, Mak. Wah, luar biasa. Uga iki aku sasine iki isih Kambon Sawal. Wah iya, mula ora ana lupute, ora ana klerune, ngaturke sedaya keluputan. Iya. Yen awake dhewe ya sak kanca tau duwe kaluputan marang para warga masyarakat ing laladan Gampeng Mluyu, kula nyuwun pangapunten lumunturing sih samudra pangaksami. Wah iya. Ngono ya, Mak. Sadosa-dosane menungsa kuwi yen njaluk pangapura karo Gusti mesti dipangapurani. Sing angel ki njaluk pangapura marang sepadaning manungsa. Oh ngono. Mula dosa-dosa iki linebura ing dina suci. Amin ya rabbal alamin. Wah, luar biasa. Iki sowan komplit no. Astabrata Group plat AG. Wah iya. Ketok lek semangat mergo ya senadyan ora malem prei ning ya semangat. Ketok semangat. Semangat yen komplitan ki cetha yen semangat tok no. Oh ngono. Yen nggur dipreteli tok iki biasane ora semangat terusane. Iya. Iya. Yen komplit semangat aja. Wah, luar biasa. Wah. Ngaturke panuwun uga marang segala ya kuwi kabeh panitia sing wis ikut berkecimpung. Awake dhewe rene wis disugata sing luar biasa. Suguh gupuh lungguh ora nguciwani. Lah iya. Wiwit saka mau sowan rene, wis disuguh maneka warna. Ha iya. Disubya-subya kaya raja. Lah iya. Wah, luar biasa. Keluarga besar Bapak Witno Hardi Suwito anggone ngajeni marang para seniman. Oh, ngono ya, Mak. Wis ora dianggep wong liya, kanca-kanca Astabrata sing isih mayoritas muda tumaruna. Iki wis dianggep kaya anake dhewe. Lah iya, nek yen nyugata mula ya ora nguciwane. Iya. Wah, luar biasa. Tiningane, Mbah. Iya. Ya digrambyang dhisik. Simpang Limaria, lapangan Pancasila, Semarang ngumandang Pranyata Serbaguna, suasana yang gede atine ing Jawa Tengah wis bangun jero kutha nganti desa Dino minulya Simpang Lima pikuno upacara
Sekali lagi Mas Aryo. Pentasana ing bengi iki uga di live streaming lumantar channel YouTube. Ya kuwi Astabrata Media. Wah ya. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh bengi iki bisa monitor lewat HP-ne dhewe-dhewe lumantar channel YouTube. Iya. Bisa dipantau lewat mana saja ya. Ki ana nawala sing tumibaning pangkon tak wacane dhisik sadurunge ngunggahke para-para pemeriah ana ing bengi iki. Wah ya. Diwaca siji baka siji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Akbar sugeng dalu nggih. Kula nyuwun lagon Roro Jonggrang mandhap cewek gaul. Lah iki. Emas beling ayo. Terus iki ana meneh. Mas Akbar selamat malam, nyuwun lagu Panggodaning Katresnan. Oh ngono. Iya. Ki ana meneh, Diwaca. Selamat malam Mas Akbar, nyuwun lagu Wisa Tresna saking Mas Lopez. Wah iya, penjaluke pirang lagu? 3 lagu. Oh ngono. Disawer pira? 100.000 susuk 80.000. Wah. Ora apa-apa aja. Yo ngaturke Mas Garing dhisik ditanjakke ana ing dhuwur. Ha iya, prau layar to, ditumpakne prau supaya cepet munggah ning sasana budaya. Ya yuk irama seger. Ya.
Lah iya. Nggih. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Bu Cange. Nggih. Alhamdulillah. Sowan wonten ing Gampeng Ngluyu Mas. Inggih. Nggih. Teng dalemipun. Nggih menika teng dalemipun Bapak Witno. Nggih pepunden kula. Berarti jenengan sowan teng dalemipun Pak Witno. tanggapan teng Gampeng. tenggene Pak Witno. salah. Lho. Kok lagi munggah lagi joget dioneng-oneng putih kok wis nyalahke aku lho. Bukti masing ngomong niku buktine. Nggih. Jenengan iki tanggapan teng isor terop. Lho ya no ning nek ning daleme sing duwe acara Pak Witno ngono lho Mas. Sing di acara Pak Witno. Pak Witno kagungan hajat ngitanaken. Nah, nyunatke putrane Dik Arjuna. Inggih. Selamat menempuh bentuk yang baru. Sing maune ngucis lincip dadi mblutuk. Wah iya. Niki- Piyayi kene akeh sing urung tetepangan kalih sampeyan Mas. Inggih. Ya, kenalan dhisik sampeyan ki asale saka ngendi gitu. Nggih. Monggo. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Derek tetepangan nami kula Gareng Tipes. Saking wewengkon Bojonegoro. Oh, Loran iki daerah Loran. Iya leh kok ya. Iya. Kula winginane diguak teng mriku kok Mas. Oh, pripun? Diguak teng Soko mriku. Nah, tengah alas gung lewang-lewung. Nggih. Lah iki mau kula nggih alhamdulillah jenenge Google Map niku ngregetno lho Mas. Piye? Kula kan manut Google Map. Heeh. Lah niku kula manut mawon petunjuke mriki. Niku dalan niku kan munggah mriko ken belok kiri Mas. Oh. Nggih, terus Jelalah kersane ngalah teng mriku niku jurusan makom. Kaya ora men Google Map iki lho nek Gareng iki bangsane demit ngono lho. kan sirah sampean wis kaya kijing to Mas. Dalem Mas. Wis kaya kijing, dadi kan tek disasare Google Map ning makom lho. Berarti jenengan ngendho kula maesan ngono. Lah iya no. Lah piye wong dalane penak, dalane wis cetha kok iso. Nek dadak. pangapunten Mas kabeh wong iki dalane mati. Tapi nek jenenge Gareng punika duwe cara piye to supaya slamet. Wah, lah iki. Piye Mas, piye wedarno? Lah kaya Gareng iki Mas pangapunten ora iso mati Mas. Soale Gareng ngono wis ngerti dalane mati kuwi piye supaya iso liwat. Wah. Piye carane? Balik to Mas. Lho. Ora takon wong. Ora nyapa takon. Lho, dalane mati yo takon wong no. Piye ning ditujuane kok iso? Ya balik to Mas dalan buntu ditoni lho wedan wae piye balik. Dalane Dalan mati. oh dalan mati, dalan buntu to. Ya sapa sing muni dalane pati? Oh, tak kira dalane pati. Niki ngeten bucange dalu punika kajatipun kitanan utawi sunat punika kedah mangertosi apa to tegese sunat. Wah. Sunat ki ya menghilangkan bagian kelamin. Lah iki pengetahuane cah cilik kaya. Tanda menuju ke dewasa. Salah. Masa pubertas. Alah apa puber apa telek piye dudu. Lho. Lah sunat ki apa ana artine, Mas? Ana, Mas. Artine sunat terdiri dari dua suku kata su kalih nat. Wah, iki dionceki. Dionceki yo isin lho, Mas. Maksudnya artine artine. Sunat terdiri dari dua suku kata su kalih nat. Su punika saking tembung supaya resik saking najis sisa-sisa air kencing. Wah, suwi. Tepuk tangan. Wis dah. Ngepuki doro piye? Nggih. Luwih su. Nat. Nat saking tembung nadyan loro empeto sak delo sok mben ngerti dhewe kanggone enak jabang bayi. Wah piye kowe urung lakoni yo. Wah, iki ketara nek iki jek jomblo, Mas. Kok iso? Wah, iki wis sunat 18 tahun nggih nguyuh tok. Walah den Pak Idin.
Kuwi artine sunat. Sunat. Uga wonten sing ngartekno kitan. Oh, khitan. Khitan. Kuwi apa ya ana artine apa ya ana maknane, Mas? Menurut ilmu gotak-gatik dari seorang gareng, menurut penelitian dari seorang gareng, kitan itu mempunyai arti. Wow. Kita sebagai umat muslim wajib melaksanakannya. Wah. Lho, rungokno. Dadi ora oleh ora sunat. Kudu sunat, nek gak sunat sisa-sisa air pipis ki bakale nemplek ana ing pucuke kono anggruk kuwi. Oh. Jeneng iso kono anggruk. Terus umpama ora sunat bentuke ya kurang nyeni ya, Mas. Wah, nek gak sunat jemberi wong, Mas. Kuwi apa mau ki? Tan. Heeh. Menika saking tembung apa? Ki. Tan saya suwe, tan saya miguna, tan saya nyenengake pasangane. Oh, witan. Nah, kuwi kitan. Iya. Kuwi lho tenan apa ora kuwi? Uga ana sing mestani ngene, Mas. Tan saking tembung tandane wong lanang sing wis sunat kuwi kudu dilongi pucuke senajan mung sak pucuking rambut. Oh, ngono. Sampeyan wis kitan. Ah ya wis no kok ya edan dalang iki kok. Ya ora kok ya nggo takon tok. Ya jelase gareng sakmene tuwek iki ya wis kitan to Mas kok ya. Ya, mula adewe ditimbali rene ngaturke panuwun, sampeyan ngatur terima kasih karo Sohibul Hajat. Nggih, matur sembah nuwun katur panjenenganipun Bapak Witno Hadi Suwito. Wah, nggih. Jenenge mawon apik lho, Mas. Nggih, Pak Witno. Witno. Nah. Iki lho tangane. Lah nek gareng ngene dikira hansip. Tanganmu apike sedakep ngono lho apik. Ayo kaya ngudin to, Mas. Iya. Heeh. Nah, iki tenggek dalemipun Bapak Witno. Jajal saiki artekno Witno. Wis mudar kowe. Wit apa no apa? Dua suku kata. Weh iki saiki ngene iki. Ayo. Iki patine gareng iki ngono gak iso ngartekno, gak cair. Mulih sida ora bayaran kowe. Ayo. Mulih ora bayaran teko omah aku dipegat bojoku. Mas ya. Sewenenge delok enek rondo anyar. Oh alah, Kang. Awakmu karo bojoku beda keyakinan. Awakmu yakin gelem, bojoku yakin moh. Bojone kaya ayu-ayu wae. Lho, pangapunten Bu Cangik, bojoku wong sabar sedunia. Aku ndemoki sinden bojoku ora kira nesu. Oh. Lah sebabe? Sebabe bojoku gak roh dalan kok. Sapa muni amin? Guyon. Oh, alate wong golek dhuweke asem diamini aku. Ah iya. Witno artekne. Kula artekno per huruf Mas. W. Menika saking tembung wicaksana anggenipun mutusi sedaya keputusan. Katitik menika ugi ngasta wonten ing pabrik, jabatane mboten main-main. Apa Mas? Wonten ing pabrik kelapa sawit. Babakan minyak nek mboten klentu nggih manajer. Oh iya. Wiwit No. Saking tembung iki dina kagungan hajat ngitanaken putranipun ingkang sesule Adimas Tegar. Di Arjuna panggilane. Arjuna. Selanjutnya D. Dono. Driyah dono panglipur dumateng tangga tepalih hande taulan saha sedaya ingkang rawuh wonten ing dalu punika. Oh, paring hiburan dana rasa. Nggih. Dadi sedekah ki ora kudu dhuwit. Alhamdulillah cair separuh. Oh iya. Selamat Gusti. Danyang kene paring ana encer uteke gareng Gusti. Wide. D. N nanggap dalange Ki Akbar Sahlam. Wah, ngene. Nek ngerti nama lengkapku. Ngerti no kaya kulino dijak kaya. Iya. Selanjutnya ora lali pemeriahe gareng tipes saka Bojonegoro. Gak tipes sih jane penyakit apa to jane iki kok. Mas
Tipes sih ora penyakit, Mas. Lho tipes sih ning ndi tekon Pak Dokter mesti jelas. Lah iki nek mung gue dokter nek kanggo gareng tipes ora penyakit, Mas. Lah apa? Penika doa. Kok doa? Tipes hati-hati ben ora apes. Wah, iki masuk. Kuwi mula hati-hati ben ora apes. Nah, sing meteng-meteng iki dikebuk hati-hati engko teko omah sok lorot gara-gara nglindur karo gareng. Kaya bagus-bagus soe. Ya bagus to. Iki Pak Witno tasih kepareng lenggah. Pak Wit tasik kepareng lenggah. Nah, tasih wonten mau mboten? Oh nggih, alhamdulillah tasik tiyangipun dada-dada mun krogoh sak, Mas. Mboten repot-repot, Pak. Alah, mboten usah lah. Ngoten mawon kaya ora ketang sak kemperangan kudu minggah wonten sasana budaya menyampaikan ora ketang sepatah dua patah kata. Nggih. Monggo Pak Witno. Monggo Pak Wit. Niki event lho, Pak. Nggih. Urung mesti setahun pisan. Lah iya. Monggo Pak Witno kula aturi minggah wonten pepanggungan mriki, monggo. Monggo Pak Wit. Suka kalian kanca-kanca. Monggo duduk. Sikro jengkar saking sasana palenggan nuju panjenenganipun Bapak Witno. Nuju atur sambutan dumateng sang jane para tamu ingkang nembe kemawon sapet jagong wonten ing dalu punika. Tansaya dangu tansaya caketan saya ngalila la punika to candrane Bapak Witno. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu. Alhamdulillah dosa rogo, Pak. Kula mboten penak ngene. Mboten biasa. Alah, biasa mawon Pak ngoten niku lah. Lah, mboten sapa. Alah, lho mboten penak lho Pak. Estu lho kula, Pak. Wonten tunggale, Pak. Wah, kuwi semono kae. Alhamdulillah rezeki. Rezeki. Alhamdulillah. Bijing layangan malih, Pak nggih. Hei. Kok iso bendina. Monggo Pak paring dawuh. Nggih, paring Wau dawuh. pas penyerahan wayang, wau wah sekeluarga bajuke sama. Wah. Bajuke sama. Luar biasa. Monggo. Mboten biasa kula sambutan ngeten iki. Lah, mboten napa-napa dibiasakan. Berarti jenengan sambutan mboten klino. Berarti kulinone nyambut artone, Pak. Lah jere sambutan ora kulino lho Pak Dalang. Niki kula Pak Gerek mawon. Wah. Namung ralat Pak Dalang. Nggih, pripun? Mboten dados menawi namun karyawan biasa mawon. Oh, karyawan biasa nggih. Pekerja mawon kula niku. Pekerja. Tapi nggih jabatane dhuwur kula tingali kok menan. Maksudnya niku Mas Gareng niku ndongakne ben supaya meningkat jabatane ngoten lho. Amin. Biasane ndongakno yo anu lho Mas. Apa? Ya enek ini ngono kaya kok dremis men. Ora dremis piye iki wayahe bayar angsuran masamu kaya. Kula badhe nyuwun dawuh teng Pak Witno. Niki jane sunate Di Arjuna niku pun wit kapan, Pak? Sunate sampun dangu. Bulan berapa, Dik? Bulan 10. Wow, pun garing berarti nggih. Pun dadi ya, Pak. Nggih. Pun dadi. Oh, pun dadi. Siap pakai. Beda karo kula bucange. Nggih, cokote kirik to mbiyen. Ya tenan kok cilaka wi ceritane jan duwawa kuwi. Nek umume wong sunat kan diperban iki ora lho kok. Apa? Tak buntel ngudong gedang. Kelekaran nang ngarep lawang mari ngono dicatek kirik dikira lemper. Pak Witno niki badhe request napa? Request napa? Tembang napa? Heeh. Wah. Tembangnya apa, Dik? Lah. Napa Dik anu nggih? Supayane minggah mboten napa-napa sing sunat. Monggo Di Arjuna. Di Arjuna. Momen ini, Dik. Monggo, ayo Di Arjuna ayo sini. Acarane dhewe iki. Dik. Dik. Oh, ini Di Arjuna ya ini. Ini Arjuna kotok mlongkrok iki. Arjuna hidup ya 4 senti sama Rekai setelan, oh sayang karo gareng padha kuninge. Wah, lagi dikek anu lho, lagi teko kok wis entuk. Kula nggih. Aja, gak apik bukan mukrim. Nek karo kene gak apik, nek karo gareng ayo. Iki ngono kita edok banci kok. Pak Witno, Di Arjuna kersane minggah nggih. Di Arjuna monggo, ayo. Ayo, sini, Dik. Ayo, duduk. Duduk.
ngimbangi dhuwure aja melok lungguh. Nah, alhamdulillah. Di Arjuna, mike mbet ngastomikno. Nah. Ditanya Mas ditanya kelas berapa? Di Arjuna kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6 SMP. SD tok kelas 6 SMP. Sik yo. Sampai ana srengenge lho. Lah kelas 6 ini di SD kok SMP. Loh. Kelas 6 SD apa SMP? Lho SD. SMP anak alhamdulillah. Iki sajake nyemoni aku lho, Mas. Pripun? Wis ora nek garenge mrongos takoki SD. Ora sambok kenek-kenek aku sadar nek aku mrongos. Nah, Juna. Alhamdulillah. Monggo, request napa, Pak? Request napa? Di Arjuna apa? Di Arjuna apa? Lagu request. Kangen welas. Kalih welas. Kalih. Upama tambah sitok 13 no piye? Kuwi lagu ya. Oh, lagu. Kalih welas alhamdulillah. Sing nyanyi Di Arjuna. Lah sinten? Mbak Mary. Ya. Teko-teko payu daganganku. Iki jenenge anu, Mas. Pripun? Di Arjuna ki sunatnya sudah memang benar-benar dewasa. Sudah dewasa. Oh, wis langsung roh Mbak Mary. Mbak Mary ya. Masa pubertas, Nek Mbak Mary ki umur berapa saja tetap puber kok. Wah, tenan kok. Wong ki jek bocah lho, Mas. Nggih, wah. Monggo Mbak Mary, ngadeg sik to. Ayo Mer. Iki celukane Mer apa Ri to? Tak celuk Ri engko dikira bakul cilok ngarep kae. Wah, lah Riri. Kok tak kira salah macane Meri. Ya iso uga ya ngono Meri. Ki lho jek wedaan ki lho, masyaallah. Umume sinden ki wedaan iki nganggo wedak sing apik ki gampang kok. Lah nek aku ora gampang kok. Wong ki plamir kok. Monggo jemeneng Mbak Mary, sepoi sing gumyak. Yo. Sembarang yo. Ayo inget-ingetan, ayo kono gurutak. Ayo. Mary gundul Dul. Cek. Piye? Sugeng dalu. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Mary. Nyuwun pangapunten nggih. Nggih. Iki ora dirandha. Nembe mawon kok limbukane. Oh nggih to? Nggih. Oh, lah kula kinten pun ket jam 12 wau. Mer. Bokongmu wi aja mbok arahno ning gone Pak Wit. Mas Gareng. Dalem. Kalau saya berkomunikasi dengan Pak Dalang, iya. Lah masa arep madhep rene kan yo gak pantes. Saru kok. Ya kudune ndeng ngene. Berhadapan menghormati Pak Dalang. Rasane piye, Pak?